billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liqtiqa imantatillah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li karamati Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz wa li ma'unati ma syayikhina wal ijabatil maqbul wa da'wat khususnya ila musantiha dan kita berjabul ila sabil rasyid Imam Al-Fadil Al-Wasil Al-Syahid Syairuddin bin Abdul Aziz bin Zain bin Al-Malibari al-Fadhili wa khususan ila hadrati syekhina wa rabbi rahina wa usulihim wa furu'ihim wa dhurriyyatihim wa azwajihim wa ahli baitihim ajma'in bi anna Allah ya'li darajati fil jannah wa yanfa'una bi asrarihi wa anwarihi wa ulamihi fid dini wa dunya wal akhirah wa yaj'aluna min hizbihim wa nakhusu khususan ila awliyaina wa awliyatis alladziina balaghu dina fi buladina al-Indonesia wa khususan hadarati jami'il muassis jam'iyyati nahdlatul ulama khususan ila awliya hadhihi al-qaryah wa ila ashabi al-qaryah wa ila jami'il nabiyyin wal nabiyyat wal hadirin wal hadirat wa arwahihim wa ajdadihim wa qulubihim wa qulubihim nawaina alama nawa salafuna salih wa bi syafa'atil Qur'an bi sirri min asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ani wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa akhraja wal bayaqi liyastagni ahadukum 'anil nasi biqati bisiwaka. Wa Tirmidzi annal mas'alata la tahillu li ghaniyin wala lidhi mirratin ay kuwatin sawiyin ay tamil khalqi mal salimin min mawani'il iktisabi illa lidhi faqarin mudqi'in ay syadidin aw gharamin mufaddi'in wa man sa'ala nasa liyadriya bihi maluhu kana khomushan fi wajhihi yaumal qiyamah wa radafan al-hijaratan muhammatan ya'kuluhu min jahannama faman sya'a fal yuksir wa man sya'a fal yuqallil. Wa Abu Dawud man sa'ala wa indahu ma yunihi fa innama yastaksiru minan nar qalu wa mal ghina alladzi la yanbaghi ma'ahul mas'alatu qala qadru ma yudhihi wa yu'shihi ya'ni anna man wajada ghada'a yawmihi wa asha'ahu yahrumu alaihi ayas'ala sadaqatat tatawwu wa amma sadaqatul fardi fala yahrumu su'aluha illa ala man indahu kifayatu baqiyatil umril ghalibi ala rajihi indana inda syafi'iyah fihi ma qala ba'duhu innama yahrumu su'alus sadaqati ala man wajada ghada'an wa asya'an ala da'il awqati ailil muddati tawilati wa zakati
ala man wajada kifayata sanatin. Wa qala Abu Hanifah yajuzu dafu zakat ila man yamliku dunan nisabi wa in kana sahihan muktasiban lakin la yahillu as-su'alu liman kana lahu qutu yaumihi. Hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi, hendaknya kita merasa cukup. Hendaknya salah satu di antara kamu merasa cukup dengan bagian dan jangan minta tolong kepada selain bagianmu. Atau dikoti bisiwaka, siwakan itu duduk kayu siwak, siwakan itu bayruk. Tegese aja geman kula panjenengan sedaya gampang daluk tulung atau gampang perintah maring wong, selagi kita mampu untuk melakukan. Bila ningali hadis niki ada hukum makruh nalikane banyu itu jaluk dikucurna dan tulung banyu itu dikucurna niku hukume makruh. Kucurna nggih. Kucurna itu kan dikucurna niku makruh niku. Jaluk tulung niku teng bahasan fikih nggih. Ternyata niki. Tapi menawi tak kucuraken Kamu kenapa-napa, asalah jaluk. Artinya di sini membahas tentang inane wong jaluk. Walaupun jaluk tuh tulung. Inane wong jaluk filo al-yadus sufla wa al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas itu lebih baik, lebih mulia daripada tangan di bawah. Bila agar kiai dibilang itu, mulanya miring, salah miring. Niku kaifiyah, pun salah. Orang bingung ngono, tapi miring salah. Kiai itu. Ampun. Jadi ada cara, selalu ada cara. Jadi salaman. Salaman kasar, orang halus orangnya. Wa Tirmidzi annal mas'alah la tahilu li ghaniyin wala li mirratin aw quwwatin sawiyin aitanil khalqi salimin min mawadil hisab ila li fakrin mutqin. Imam At-Tirmidzi meriwayatkan sesungguhnya meminta-minta itu tidak halal bagi orang yang kaya. Tumrape wong sugih ora halal jaluk boten halal. Dadi mafhum mukhalafah ora halal ya berarti haram. Wong sugih kok jaluk niku haram. Wala ladzi mirati quwwatin sawiyin, dan juga tidak halal bagi para peminta-minta yang para peminta-minta itu masih mempunyai kekuatan yang sempurna, tamil khalqi, dan kejadiannya atau dedet pengadegen itu sempurna, ora jemper, ora sengleh, salimin tur kan selamat. Tapi kan model saniki nggih ora buntung digawe buntung nggih, boleh sekira ditepuk nganggo celana gede, ora boroken digawe orang buta kacamata ireng, gayanya dituntun. Mimawani iliktisab illa lidhi fakrin, kejaba bener-bener tiang itu tiang fakir. Tiang fakir itu kebutuhannya 100, oliye langkah sing 100, ini selalu kekurangannya. Fakir niku man laisa lahu kasbun, nggih. Man laisa lahu kasbun niku fakir. Wong sing ora duwe pegawean, ini termasuk jompo niku. Orang yang tidak mempunyai mata pencaharian itu dinamakan fakir.
Kalau miskin, man lahu kasbun, orang yang mempunyai pekerjaan, akan tetapi antara pemasukan dan pengeluaran tidak seimbang. Iku miskin, jadi butuh dina 1.000 ngasap olive 90.000, niku termasuk miskin. Niku definisi miskin ada niku. Jadi fakir kowe luwih anu malih iki. Mulane kadal fakru ayyakuna kufron. Kadal fakru niku kada marak-marake apa al fakru kefakiran, marak-marake iku ayyakuna yen ana apa al fakru ana iku kufron, dadi kufur. Nggih. Isi mending kadal ijo daripada kadal fakru. Kadal gurun. Kadal gurun berarti kadrun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mudqi'in. Nah, fakir juga mudqi'in sing banget fakire Aisyah Jidi. Ini ku angsal jaluk. Boleh meminta-minta. Karena sudah tidak punya pekerjaan dan kebutuhannya mendesak. Au gharamin mufdi'in, atau orang yang mempunyai hutang. Mufdi'in kang ngendengaken hutang yang mendesak pula. Contoh kayak dari wong hutang terus umai pandisita niku oleh jaluk-jaluk. Peringatannya, wa man utawi sapane iku lamun sa'ala ngemis sapa man annasa ing manusa, tujuane ngemis liyasriya supaya akeh bi kelawan olehe ngemis apa malu bi kelawan soal niku saala apa malu ya kana khumusan, barang siapa yang meminta-minta tapi nggak kaya atau pesugihan, maka ketahuilah hakikatnya orang itu sedang mencabik-cabik wajahnya sendiri. Kapan? Yaumal qiyamati, besok ing dalam dina kiamat. Nggih, makane pengemis saiki sugih-sugih nggih. Pengemis ning Jakarta nggih. Nggih, dikumpulaken mulakan anak pengemis ning gerobagana duit 90 juta. Ketika yang semacam itu kata Nabi, wa man sa'alan nasa liyasriya bihi malu kana khumusan fi wajhihi yaumal qiyamah wa rudufan ahijaratan muhammatan ya'kulu min jahannam. Dia pun akan memakan bebatuan dari api neraka yang batu itu sudah dipanaskan. Ia akan memakan itu. Kapan? Min jahannam, dari neraka jahannam. Faman sa'afal yuksir wa man sa'afal yuqallil. Barang siapa yang ingin sapa nih wong, barang siapa yang menginginkan untuk tidak untuk mendapatkan siksa yang semacam itu, ya fal yuksir, wa man sa'a ya fal yuqallil. Ada napa nggih? Siapa yang ada kemauan ya memperbanyak itu. Memperbanyak meminta-minta, maka ia akan banyak mendapatkan siksanya. Artinya siksaan itu tergantung dengan perbuatan, dengan amal perbuatan itu dengan itu. Wa Abu Dawud, man sa'ala wa indahu ma yughnihi fa inna ma yastaksiru minan nar. Imam Abu Dawud juga meriwayatkan, barang siapa yang meminta-minta pada dirinya ada kemampuan untuk tidak meminta-minta, maka ketahuilah fa inna ma yastaksiru minan nar, sesungguhnya ia memperbanyak perutnya dengan api neraka. Qalu wa mal ghina. Lalu sahabat bertanya, wa mal ghina, apa sih yang definisi atau batasan-batasan dari orang itu punya kecukupan untuk tidak meminta-minta? Alladzi la yanbaghi ma'hul mas'alah. Qala, maka Rasulullah menjawab, qadru ma yurdihi wa yukshihi, yaitu kira-kira wong mau duwe panganan, nggo mangan, nggo sarapan esuk karo nggo
sore kowe ora li jaluk. Dadi anggere pisan nganggo mangan esuk karo sore ora kena dadi pengemis. Nggih. Yakni annama wajada kifayata baqiyatil umri. Napa? Annaman wajada goda ayaumihi wa asya'ahu yahrumu alaihi ayas ala sadaqat tatawwu. Artinya sesungguhnya orang yang sudah punya memiliki makanan di pagi hari dan di sore hari, baginya haram untuk meminta-minta sedekah sunnah. Wa amma sedaqatul fardhi fala yahrumu su'aluha. Gue mau duitnya mau mangan esok, gue mau mangan sore tok, tapi anggar zakat oleh jaluk gue suki diparani sampai zakatnya kalau beli pada nyuwun zakatnya jenengan. Nah, jadi gue angsal karena zakat itu wajib, anggar sing sunnah sedekah sunnah niku mboten angsal, tapi anggar sing wajib angsal. Illa alaman indahu kifayatu baqiyatil umri al-ghalibi ala rajih. Tidak diperbolehkan illa alaman indahu kifayatu baqiyatil umri, kecuali jadi meminta sedekah yang fardu yaitu zakat, maka tidak haram bagi yang memang mempunyai makanan hanya pagi dan sore saja. Illa alaman indahu kifayatu baqiyatil umri al-ghalibi ar-rajih. Nah, kecuali haram illa yahrumu mau fala yahrumu, lagi ilane ada klub istisna, kecuali orang yang mempunyai kecukupan untuk makan 1 tahun. Nah itu haram. Kalau yang tidak mempunyai kecukupan 1 tahun hanya 1 hari, itu tidak haram. Nah tadiku haram meminta zakat. Ala rojih itu menjadi tol yang rojih. Indana fihima. Qala ba'du innama yahrumu su'alu sadaqati 'ala man wajada ghada'an wa 'asha'an 'ala da'imil awqati ailil muddat tawilah wa zakati 'ala man wajada kifayata sanatin. Sebagian ulama berpendapat bahwa meminta sedekah pada orang yang punya makanan di pagi dan sore hari, yang makanan di pagi sore itu ala daimil awqat di setiap waktu ailil muddati tawilah wa zakat alaman wajada kifayata sanatin, itu haram. Wong sing wis cukup kok isi jaluk-jaluk bae, padahal gonggal waktune ana sing go makan tapi jaluk, iku hukum haram. Wa qala Abu Hanifah yajuzu dafu zakati ila man yamliku dunan nisabi wa in kana sahihan muktasiban lakin la yahilu as-sura liman kana lahu qutu yaumihi. Pendapat Imam Abu Hanifah yaitu Imam Nu'man bin Thabit madhab Hanafi, boleh memberikan zakat kepada orang yang memiliki kurang dari 1 nisab. Wa in kana sahihan muktasiban, walaupun orang tersebut dalam keadaan sehat walafiat mampu bekerja, itu boleh. Lakin la yahilu as-su'alu liman kana lahu qutu yaumihi, tetapi tidak halal meminta-minta bagi orang yang mempunyai makanan pada hari itu. Tidak halal. Agar dingai orang masalah, tapi kerjaluk masalah. Ini menurut Imam Abu Hanifah. Wa akhiran jalan. Oke, dulu. Nah itu apunten lare kali bapak ngoten nggih. Nggih. Itu bapaknya niku mampu. Nggih. Lan sekul. Nggih, tapi jangan langka nyuwun kali lare niku betul apa? Wong dunyane lari itu dunyane wong tua. Nggih. Dunyane lari dunyane wong tua. Bebas wong tua mah bebas. Bismillahirrahmanirrahim.
Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ani wa nafa'ana bi ulumi fi darin amin ya rabbal alamin. Wa kharajalan ngetakan hadis sopan Bukhari Imam Bukhari an Umar terang saking sahabat Umar radhiyallahu anhu idza ja'aka ing dalam nalikane teka ka ing sira min hadzal mali saking min hadzal mali maring ikilah banda apa syai'un suwiji-wiji wa anta halu te sira iku ghairu musyrifin ora kang ngarep-ngarep wala sa'ilin lan ora jaluk-jaluk fakhudhu mongko njukuta sapa sira ing ghairi ing syai' nggih ing syai' wa mautai perkara la kang ora ghairu musyrifin ya fala tattabi'hu mongko aja manut aja nganut bureni ing syai' apa nafsuka awa ira atau dibikin fala tattabi'hu mongko aja nurut bureni sapa sira ing syai' nafsaka ya ing awak dhewe nira atau ing ati nira fala tattabi'hu mongko aja nurut bureni ing syai' apa nafsuka ati nira kenging. Ketika ada harta yang mendatangimu atau engkau diberi oleh orang wa anta ghairu musyrikin jenengan boten ngarep-ngarep wala sailin lan ora jaluk ya fakhudhu ya kuwi rezeki tapi syaratnya aja ngarep-ngarep aja jaluk nggih. Lah sing repot kuwi sing ngarep kuwi ghairu musyrikin iki ora ngarep-ngarep itu nggih. Sing repot itu bahwa hadisnya menyatakan ketika engkau diberi sesuatu oleh orang idza ja'aka min hadzal mal syai'un wa anta ghairu musyrifin wala sa'ilin fakhudhu ketika engkau dikasih oleh orang yang mana engkau tidak mengharapkan itu dan engkau pun tidak minta itu kok dingai terimakan niku rezeki. Cuman masalahnya ghairu musyrifin niku ngarep-ngarep niku agak wong yang punya pengharapan ngarep-ngarep karena memang mental kere mental apa? Enggak memang mental kere itu dibuang itu butuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ani wa nafa'ana bi ulumi bidawami amin ya rabbal alamin. Diniki wa syaikhani lan riwayataken hadis apa Imam Bukhari Muslim an Aisyah terang saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ya Aisyah tuhe Sayyidah Aisyah man utawi sapane wong iku lamun aqaki paring sapa man ki ing sliramu bi ghairi mas'alatin kelawan tanpa nyuwun ya faqad bilihi monggo nrimo sapa sliramu ing syai fa inna ma huwa angin pastina utawi syai iku rizqun rezeki Allah kang wis mentokaken ing rezeki sapa Allah Gusti Allah ilaiki marang seliramu. Jadi gimana? Negesakan tenggil lagi mau kiti tenggil. Jeung Nabi nate dawu man atau kabi ghairi mas'al faqbilihi fa inna ma huwa rizqun aradahu Allahu ilaihi. Hai Sayyidah Aisyah, anggerana wong marani jebule bruk bae ngai panjenengan ora ngomong apa-apa, blok baik fakilihi wis trimanen karena apa asalkan panjenengan ampun nyuwun nggih niku min haitsu layak tasib nggih rezeki tingkatan sing nomor 3 niku lawange rezeki tingkatan sing nomor 3 nggih karena lawange rezeki sing nomor 1 apa
bil iktisab kaping kalih min wara'i hijab kaping 3 min haitsu la yahtasib terakhir bak kabeh. Jadi rezeki ini kula panjenengan sedaya nggih leres 2000 tahun sadurunge kula dipun ciptakaken dening Gusti Allah niku wis disiapaken rezekine. Jadi aja khawatir. Rezeki niku wis disiapaken. Tapi sing arane rezeki niku ana lawane. Rezeki napa? Enten lawane. Angger lawang ora dibuka ya nutup. Nah, carane buka lawange rezeki setunggal bil iktisab. Wong niku kudu nyambut gawe. Iktisab bahasa Arab kasbun atau kasab. Nyambut gawe. Mila pun dawaken harik yadak fa unzila alaika rizqu. Oban tanganmu maka Allah pan nurunaken rezeki. Nggih kados to Sayyidah atau Siti Maryam niku misani badhe nyuwun rezeki dhateng Allah enten wiwitan kurma kongkone harik yadak. Oban engko Gusti Allah sing pancen rezeki sing Gusti Allah. Tapi wong niku kudu oh ya kudu obat obat karo ya obat karo oh ya wong ana cerita bojone kiai bojo nom niku santri karena asale santri di bojo kiai jadi malam pertama niku menang bae dia bakal menang bae. Barang malam kedua, malam ketiga dari matur kiai ngapunten kula ya tangsal. Ya saking gak dime sih. Saking tak dime. Malah kan iya kudu ya, ora enak. Materi setan. Materi setan. Tapi wong santrine nggih bojone enomnya njaluk terus. Akhirnya kiai ini tutup blek tak ngerti itu dimati setan malah nyawanya sing mati. Harik ya kakak unzila alaika rizqu. Nah ketika kita sudah kasar dengan benar sesuai syariat maka Allah akan membuka pintu rezeki yang kedua. Napa niku min wara'i hijab. Napa niku lawang rezeki min wara'i hijab, rezeki yang masih tertutup oleh kelakuan kita, oleh perkataan kita, oleh pekerjaan kita. Nah, nalikane kasab lawang rezeki pertama wis dibuka. Kasabe bener. Kasabe sae. Nah, Gusti Allah buka lawang rezeki sing ora min wara'i hijab, itu yang masih tertutup di hatinya para manusia di sekelilingnya. Agar kasabe wisabe niku ora usah dipromosikan, ora usah iklan. Sinten sing mari iklan langsung Gusti Allah menurunkan malaikat rahmatnya mendatangi hatinya masyarakat. Ngomong iskai kasabe bener, bukan sampean kan mongkon apa bapak karo kae-kae wong bener. Dan itu min wara'i hijab. Artinya rezeki itu masih tertutup oleh kelakuan kita. Ketika kelakuan kita sudah benar, maka pintu rezeki yang kedua yang namanya min wara'i hijab itu akan terbuka. Tapi angger kasabe kenyong pesen kiye ya wis kengko ngosore dadi atau ngorong dinaman dadi jebul bareng-bareng maning lha durung dadi tukang jahit itu kejahit dadi lah ning penjahit liyane bae wis nah itu min wara'i hijabnya pintu rezeki yang keduanya ditutup oleh dirinya, oleh dia sendiri, maka tertutup. Tapi ketika sesuai, tapi dia janji untuk jahit biasanya ingkar janji biasanya, tapi penjahit kan apa ya kira tahu
Niku nrangi janji nggih mawi insyaallah kula tak usaha insyaallah kali dinten nanging menawi kali dinten dereng rampung nggih kula nyuwun wekdal malih menawi boten enten alakan ing kali dinten rong dina mono durung dadi sana ikatane iku nggih oke esi mending esi bisa min waro hijabnya masih bisa terbuka tapi ketika janjine manis wis ning nyong rong dina dadi wis rong dina dan bayare pira bayare sampe netik luwih larang ya wis luwih larang ora sedene belis rong dina dadi bareng jebul ora dadi tertutup min waro hijab paingana Sapisan bae lah. ya wis sapisan bae lah tur wong mau orang mung sapisan bae enggak gerana kancane nyepan jahitan iki lha yo lagi jahit kae janjine rong dina bayar sampe ora dadi duh wis ajane kono lah nah niku tertutup min waroi hijabnya itu tertutup tapi ketika baik maka Allah sendiri yang akan mempromosikan, akan mengiklankan, mendatangkan malaikat-malaikat rahmatnya untuk datang di hatinya masyarakat. Ketika mimbar hijab itu sudah terbuka, langgane tambah akeh, langgane akeh, penghasilannya tambah akeh. Kok aja tegese ora sombong, lajeng tetap leres, tetap sae. Maka Allah akan membuka pintu rezeki yang ketiga apa itu min haitsu la yahtasib rezeki sing ora disangka-sangka ujug-ujug yang jebule umahe wis 3 yang jebule nggih praune wis 12 sakit kemawon jebule mohon balik kabeh bareng. Wes, jangan membuka kesedihan. Happy saja gitu. Pati-pati anak seneng no. Anak susah. Tapi gini kau bahwa innamal usri yusron. Di balik kesulitan pasti ada kemudahan. Innamal usri yusron. Al usrinya itu make al takrif atau makrifat tegese anggerana susah siji gua pan senenge loro fasoidan bahkan lebih dari 2 perbandingannya karena hakikatnya niku boten enten kesusahan hakikatnya niku anane seneng anane seneng. Kata susah itu ada karena ada didahului kata senang di sini. Sama ketika kita mengatakan gelap itu tidak ada. Gelap itu tidak ada, adanya terang. Adanya apa? Terang. Kenapa orang ini dikatakan gelap? Karena tidak ada cahaya. Karena nur itu lebih awal daripada zulma. Wong Allah belakang anane wong apik bojo Allah belakang anane bojo apik suami Allah langkah anane suami apik kayak ngopo kok ngoten iku karena berdasarkan kabeh iku apik kabeh wong pertama sing diciptakne iku apik nggih. Ada kata tidak baik itu karena ada kata baik. Sebelum ada kata tidak baik sudah lebih dulu ada kata baik. Maka hakikatnya semua manusia itu baik. Menjadi tidak baik karena ada baik. Karena ada baik itu. Jadi ngaten seumpama anak bojo Allah. Seumpama anak bojo Allah. Kowe dudu bojo Allah. Kurang. Mung durung apik. Wong asale wis apik. Durung metu maning apike. Lan biasane alane sing wadon niku merga sing lanang. Semanten ugi wisami alane sing lanang ya merga sing
Ya orang ya kami krungu kabeh. Kita lagi nerangake ngaten iki. Karena ngaten niku, nggih, ngaten niku. Bahwa semua pada hakikatnya baik. Tidak ada yang nggak baik. Sebelum ada iblis itu sudah ada Azazil terlebih dahulu. Tidak ada iblis itu. Yang jadi apa? Azazil. Anane orang apik niku ngombandingi bahwa nggih Gusti Allah damel niku jodon-jodon. Berarti tidak baik itu proses. Karena ada proses. Tapi pada dasarnya semua manusia itu baik. Orang senatan tidak bisa kita menjustis bojone nyong ala, tidak bisa. Boten sakit. Kanten apa? Potensi ala, potensi apik menungsa ini mesti aneh. Kita tidak bisa menjustis itu orang jelek. Kalau potensi jelek, iya ada. Tapi kita tidak bisa menafikan bahwa orang itu punya potensi baik. Ketika orang itu belum bisa menampakkan potensi baiknya, karena kita yang lemah untuk menggali kebaikan istri. Ketika kita memandang suami kita jelek, karena kita sebagai istri belum mampu untuk membuka potensi baiknya suami. Tapi ketika sudah mampu saling membuka, maka tidak ada lanang nyong damang laka, waduh nyong laka tahan, anaknya teh-tehan di mana? Betul enten. Sakit dengan bahagia. Mas paham orang apa sih mending ngaji kok. Nggih sing mending mangkat wis subhanallah niku ngurangi kesedihan. Wong ngaji niku ngurangi kesedihan. Nggih. Terus kula wis seneng ngaji seneng karena mengurangi kesedihan. Soalnya dari kemarin dalam praktek dengan nggih kok ngaten iku lah murid. Wis digawe santai mau ngaji penting. Wa Tirmidzi lan ngriwayataken hadis sapa Imam Tirmidzi man utawi sapane wong iku lamun sumi'a den gawe ilaihi maring man apa ma'rufun perkara kang den kinawuri baguse faqala mongko matur sapa man lifa ili maring wong kang agawe ma'ruf jazakallahu khairan jazaka mugi-mugi balas ka ing sira sapa Allah Gusti Allah khairan ing kebagusan ya faqad ablagha mongko teman-teman duke akan nekaaken sapa man fisana ing dalem ngalem fisana ing dalem ngalem marang Gusti Allah. At-Tirmidzi menyebutkan di dalam salah satu riwayatnya barang siapa yang dibikin baik oleh orang lalu orang itu mengatakan kepada orang yang membuat baik jazakallahu khairan ya faqad ablagha sana, maka artinya orang itu telah memuji Allah Subhanahu wa taala. Tapi diparing meneng baik di mboten napa-napa. Meneng baik di mboten napa-napa. Tapi ketika kita mendoakan kepada orang yang berbuat baik kepada kita, itu artinya orang tersebut sudah memenuhi pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa Ibnu Majah lan riwayataken hadis sapa Imam Ibnu Majah innallaha tamassatune Gusti Allah abghadu yubghidu iku yubghidu benci sapa Allah asa ila ing wong kang jaluk ing pengemis. Innallaha taman Gusti Allah iku yabghadu
bendu sapa Allah as-saila ing wong kang njaluk wong ing pengemis al-mulhifa nggih al-mulahifa nggih kan lacut juwet-juwet bentas-bentas atau juwet-juwet njaluk maksa lah nggih juwet-juwet utawa maksa-maksa nggih malak motor malak ayil maliha tegese nggih malak sinonime kali malak. Sesungguhnya Allah itu benci kepada pengemis sing maksa. Pengemis sing maksa, pengemis loh, pengemis. Ngomong pengemis. Ana wong tuku iki termasuk pengemis. Dodol wong adol tapi kudu dituku. Kowe kudu dituku ke. Regane sampe nek regane ora le dianyang maning. Arane dol tinuku ora le anyangan. Niki ngapunten. Nggih. Niki cara teng hadis niki boten nangsa. Innallaha yubghidu sa'ilal mulahifa atau mulhifa ayil maliha. Paling benci kepada orang atau peminta-minta sing maksa. Wa Tabrani lan riwayatakan hadis sapa Imam At-Tabrani mal'unun iku den laknat man utawi sapane wong saalakan ngemis sapa man oleh ngemis jiwa jillahi kelawan atas nama zat Allah nggih demi Allah wa mal'unun lan iku den laknat man utawi wong iku lamun suila den suwuni sapa man biwajillahi kelawan dalane Allah utawi zate Allah summa mana'atu muli ora maring atau nyegah sapa man sailahu ing wong kang nyuwun ing man malam yas'al ing dalam selagine ora njaluk sapa man hajron ing perkara ala ai fahsyan tegese perkara ala wa amron lan perkara kobihan kang jember layaliku kang ora patut apa amr wayah tamilu lan mekper apa anau teman setune kelakuan iku yurodu den karapakan apa ma perkara lam yas'al kang ora njaluk sawaman soalan ing penjalukan atau penyuwunan kobihan kan ala bikalamin kelawan ucapan kobihin kan ala. Imam At-Tabrani meriwayatkan terlaknatlah orang yang meminta-minta atas nama agama, terkutuklah engkau orang yang meminta-minta atas nama agama. Nyong dakwah ke duit orang banyak nggak bocah yatim terkutuk itu dunia uripi yang jroning banyu kutuk siwa kutuk terkutuk orang yang meminta-minta atas nama agama, atas nama Allah. Wa mal'unun man su'ila biwajillah summa man asailahu ma lam yas'al hajron aw fahsan wa amron qabihan la yaliku wa yaqamil anahu yuradu ma lam yas'al soalan qabihan bikalamin qabihin. Juga terkutuk wong sing bener-bener dijaluki karena Allah. Memang bener-bener karena Allah. Anggar mau jadi anak wong jaluk karena Allah tapi jebule gue pribadi ini gue terkutuk juga termasuk terkutuk wong dijaluki sumbangan dan betul-betul sumbangannya ke akhirat tapi orang lain terkutuk juga kutuk jadi wong jaluk atas nama agama jebule gue pribadi ya terkutuk anak wong dijaluki atas nama agama dan benar-benar gue atas nama agama tuh gue agama tuh orang lain ya terkutuk juga jadi kutuknya kan
Lebih baik bergerak atas nama pribadi tapi ada kontribusi untuk NU daripada bergerak atas nama NU manfaatnya untuk pribadi terkutuk. Ya bukan anak, bukan. Lebih baik bergerak atas nama pribadi tapi ada kontribusi untuk agama daripada bergerak atas nama agama tapi manfaatnya untuk pribadi. Anak. Enggak, tadi itu namu tuh bilang minta hal nih. Orang ini gue NU, enggak, gue NU, tapi tidak ada kontribusi untuk NU. Ya lebih baik bergerak atas nama pribadi, bukan atas nama NU, tapi ada kontribusi untuk NU daripada bergerak atas nama NU ternyata manfaatnya untuk pribadi itu terkutuk. Terkutuk. Sami riyen niku bermuktamar Gus Yahya Stakuf Ketum PBNU mengatakan bahwa NU ini tidak akan diperalat, tidak menjadi alat politiknya PKB. Betul, 100% mendukung. Leres, NU bukan alat politiknya PKB. Niku 100%. Kalau dukung. Tapi ketahuilah itu 100% betul bahwa alat politiknya NU adalah PKB. Jadi NU itu bukan alat politiknya PKB. Tapi sebaliknya PKB itu didirikan menjadi alat politiknya NU. Jadi pahami dengan tidak luas, harus luas. Dan selama ini di Kota Tegal khususnya, di Kota Tegal, satu-satunya partai yang ada kontribusinya kepada NU hanya PKB. Wingi niku muktamar, singai sangu ya wong PKB kau. Nggih estu, wong kula disangoni. Kula Dr. Hakim itu disangoni dening PKB, leres. Dan tidak ada kontrak politiknya kudu noblos kiye kudu miliki mboten. Ikhlas. Jadi ketahuilah bahwa betul statementnya Gus Yahya bahwa NU itu bukan alat politiknya PKB 100% betul. Tapi yang harus kita perhatikan bahwa PKB, justru PKB itulah alat politiknya NU. NU tidak berpolitik. NU-nya tidak berpolitik. Maka orang NU yang ketika mau berpolitik lewatnya PKB tadi. Di Kota Tegal sing ada kontribusinya hanya PKB. Partai liani yang itu paling kuangger 2024 toh. 2024 toh, kok biasa. Saya juga orang NU, dua kate aneh NU. Mana pernah? Nggak bisa lah orang tahu ngurusi acan biasa suara cok ya, lagu lawas ajak lalen karo wong gerek lagi durung matur NU bukan alat politik PKB ya, tapi PKB itulah alat politiknya NU. Justru PKB itulah alat politiknya Jangan salah. Jangan salah. Ulangi pakai NU bukan alat politiknya PKB. Iya. Tapi PKB itulah alat politik NU. Iya. Betul itu. Sehubungan kalih wau nyuwun nggih Kyai ya. Nggih. Niku kan sing umum niku penyuwunan kangge apa ya? Pedamelan. Istilah apa ya? Kayak nggo penghasilan, penyuwunan penghasilan. Sumama kula terus biasa kali kanca padahal kula gada arto yo mangan yo ngono. Tapi
ini mengharapkan si bayari niko pemane niko, tapi biasa teng kanca niko kan sing pun umum. Iya. Nah, minta dengan sesama teman seperti kanca Kopeng dan lain sebagainya dikaitkan dengan hadis ini yang meminta-minta ini bagaimana? Kalau yakin betul halal. Betul halal. Jadi si umum kan terus niko. Iya, kan niku. Iya, si umum kita kan umum. Praktek. Mulanya menawi ngejak pas tiang niku orang itu harus nataati teng mriki niku. Jadi ghairi musyrifin aja ngarep. Tapi siap. Tapi napa? Siap. Nah, wong lanang bisa siap karena sing wadon nalikane sing lanang metu gelem nyangoni. Saiki wong lanang pan metu kamaring ndi Pak, kowe pan mono karo kanca. Nggih 20.000 Pak. 20.000. Ya orang ajin ora aku dadi wong lanang kok. Umum kan terus niko. Kon ngejak. Yo nyate yo. Tapi iki sederajat sepangkat. Pati-pati wong wadon yang 20 karena saking langkane. Mila ora usah maha cukup ning warunge Ustaz Sadali cukup 20.000. Gampang itu. Nah, ning ngene kula gampang detung. Catet. Takon monjo. Yes, ilmu ning kono kan ngoten iki. Wong kula mawon anggere wis selane gemiyen telat apa manih kula wekdal mondok teng Cirebon niku telat terus. Telat terus kula niku besok telat terus. Karena ngapunten wong riyen niku dereng enten HP, dereng enten telepon. Nggih. Tahun 84 niku dereng Besel nggih. Taksi wesel nggih. Surat mawon niku nggih. Niku engko mangke ning kelurahan Tegalsari nyangroke. Kadang ning kono truk soke pegawe ora tinggal. Kena kene duwite wis entek. Kadang ning kelurahan iki suwe engko nembe surat nembe gak pernah. Ya mesti terlatih. Kulo kan mutar riyen niku ngantos ngapunten wekdal awal-awal mondok teng Cirebon niku nganti beras kulo wekdal niku liwat piyambak. Dadi liwat dhewek tuku kelan dhewek ben arane kelan. Jadi jangan ke arane kelan, jangan kelan. Ya karena jangan selawe perak kowe seplastik tapi merembyang pada bulan. Pada bulan. Rembyang pada bulan nggih. Tapi akeh niku. Niku pas telas, Masya Allah nganti telas niku kula kemutan kali tiyang Brebes utang beras 2 kaleng. Utang beras 2 kaleng. Kepingin carane 2 kaleng enggak mampu seminggu. 2 kaleng niku tak gawe enggak nganti seminggu. Karena nyong nembe kirim surat genah wis lurahan kiko sing suwe nggih. Ning lurahane wis suwe. Nggih. Nah, niku tak gawe seminggu niku wekdal niku kula niku anggar adus teng riyen kan aduse teng Cirebon niku teng kali. Aduse ning kali. Niku kok anggar paradus. Kowe anduk wis ning kene. Engko maring kali srunjung monggo pas bual jep paling nggih udah bual jep niku anduke wis ngono iki ditolok. Ngono sing anggaran sing kerjane anduke dijuput ya wis kumpul nganti melar. Anggaran sing kerjane kula niku anggar pas ardus mangke luruh kangkung nggih kangkung teng kali niku petiki nggo lawuh engko kangkung niki digodhog namung kali uyah mawon wis sedep wong gandeng 2 kaleng susu niku 2 kaleng susu niku jarak nggo saminggu ya tak kiri-kiri tak gawe bubur Mas tak gawe bubur angger ngliwet niku kula biasane lurus sandal nang pinggir kali sandal jepit ngot diobong nggih niku murupe bisa suwe nggih kadang sandal niku nggih niku separo ning bongko maning
Niku kemutan kula niku. Nggih, karo ngliwet kula sing kemutan mawon. Berasa sak titik, banyune akeh, akhirnya karo nembang kula kemutan tembangane. Boneka cantik dari India berasa titik banyune satimba. Kemudian dia lagi agar karo liwat itu dia ngomong ngibur diri karo ngibur diri pada talu protok kayak gini bapak orang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ani wa nafa'na bi dzalik bi ulumi bi dzalik amin ya rabbal alamin. Wa syekhani sambut. Wa Ahmad. Wah. Ahmad. Oh bi kalamin qadi oke. Ahmad lan ngriwayataken hadis sapa Imam Ahmad ala eling-eling birukum awe kabar sapa ingsun kum ing sira kabeh bisyarril bariyati kelawan ala-alane makhluk. Qalu mangka pada tangkon sapa sahabat atau nas bala inggih Kanjeng Nabi, bala inggih ya Rasulullah, he Kanjeng Nabi kang dadi utusane Gusti Allah. Imam Ahmad meriwayatkan hadis ala ukhbirukum bisyarril bariyah. Ketahuilah wahai para sahabat, aku akan memberikan kabar sejelek-jelek makhluknya Allah. Qalu bala oke Kanjeng Nabi sinten iki Kanjeng Nabi? Qala jawab sapa Kanjeng Nabi utawi syarrul bariyah iku allati wong yus'alu kang den suuni sapa alladzi billahi kelawan sumpah billahi kelawan sumpah nganggo asmane Allah wala yu'ti lan ora paring sapa alladzi sejelek-jelek manusia itu nalikane dijaluki nganti sumpah demi Allah ora maringi babar itu sejelek-jelek manusia. Boleh. Wa Tabrani lan riwayat sampai Imam Tabrani ala uhadditsukum ala eling-eling uhadditsukum nceritaken sapa ingsun ing sira karo anil Khadir saking Nabi Khidir. Qalu mangko padha jawab sapa sahabat. Bala ya Rasulullah, abi kanjeng Nabi. Terus pundi niku Nabi Khidir kanjeng Nabi? Qala. Dawuh sapa kanjeng Nabi bainama ing dalam suwijining waktu wa utawi Nabi Khidir data yaumin ing dalam suwijining dina iku yamsi. Jalan-jalan sapa Nabi Khidir teng pundi fi suqi Bani Israil ing dalam pasare Bani Israel. Yo absarahu mongko ningali ing Nabi Khidir sapa rajulun wong lanang katabun kang dadi budak kaula mukatab. Faqala mongko matur sapa rajulun mukatabun tasaddaq sedekah sapa panjenengan alaya ing atase ingsun barokah muga-muga berkahi sapa Allah Gusti Allah fika ing dalem panjenengan. Faqala mongko jawab sapa al-Khadir Nabi Khidir amantu iman sapa ingsun ma ing perkara akan ngersakaken sapa Allah Gusti Allah min amrin saking perkara silai amrin sifate amr yakunu kang ana apa amr ana iku ma'indi ora ana iku tetep ing dalem sanjinge ingsun syai'un utawi suwi-wiji utika kang paring sapa ingsun ka ing sliramu hu ing syai'in. Suatu ketika Kanjeng Nabi niku dawuh dateng sahabat, sahabat sampean kabeh tak critani eling-eling sahabat sampean kabeh tak critani Nabi Khidir. Oh nggih Kanjeng Nabi, terus pundi Nabi Khidir niku. Nah, pada suatu hari baina buat satu yaum berarti pada suatu hari
Berjalan-jalanlah di pasarnya Bani Israel Nabi Khidir alaihissalam. Lalu ada seorang budak yang melihatnya, dan seorang budak itu minta sedekah kepada Nabi Khidir. Tasaddaq alayya barakallahu fik. Wahai lelaki, orang itu tidak tahu kalau orang itu adalah Nabi Khidir. Wahai lelaki, bersedekahlah kepadaku. Ketika engkau bersedekah kepadaku, akan aku doakan semoga Allah menurunkan barokah kepadamu. Faqala al-Khadir, maka Nabi Khidir menjawab, amantu masyaallah min amrin yakunu ma'indi syai'un u'atikahu. Jawaban Nabi Khidir, karena Nabi Khidir itu orang gawa apa-apa. Nabi Khidir itu orang gawa apa-apa. Lan orang duwe apa-apa. Duwe ini mau Gusti Allah tok. Nabi Khidir itu merasa cukup dengan Allah. Tadi gila. Wakila ketika kita telah di dalam kitab Nurul Dolam tentang membahas Nabi Khidir, ada yang menyatakan itu adalah Nabi, ada juga yang menyatakan itu adalah wali. Tapi tidak ada satupun yang mengatakan Rasul. Ada yang menyatakan Nabi, ada yang menyatakan wali. Wataknya Nabi, wataknya wali, ini yang tadi orang kedunya. Dan kenikmatan itu tidak ada bandingannya ketika dia asyik kepada Allah Subhanahu wa taala, hanya Allah saja. Mila enten ceritane wali niku nggih nalikane munajat, ya Allah, kira-kira di surga ada sholat enggak? Enggak ada. Kalau di surga enggak ada sholat, saya enggak masuk surga pun enggak apa-apa. Karena kenikmatan saya itu ketika sholat bertemu dengan Engkau, ya Allah. Niku beda kalau ustaz ning TV kan enten niku ucap nom niku bahwa kenikmatan terdahsyat di surga adalah seks bebas muda saraisa. Boten niku kenikmatan terbesar teragung di surga adalah nadrullah, melihat zatnya Allah. Maka pemikiran wali kalau itu wali macam beda gitu. Tapi si mending karena wong kepengen mandi surga, karena kenikmatan di surga itu motornya seks bebas, isi mending cuman kayak orang mentolo nemen. Pikir situ lho. Oh, situ dikira sidul wah. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu Nabi Khidir alaihissalam ketika ada seorang budak yang meminta sedekah kepada beliau hanya menjawab, amantu billah masya Allah min amrin yakunu ma'indi syai'un u'atikahu. Aku beriman kepada Allah, apa saja yang menjadi kehendak Allah aku akan pasrah. Tapi mohon maaf, ma'indi syai'un u'atikahu, saya tidak mampu memberikan apapun kepadamu karena aku tidak mempunyai sesuatu. Tadi jawabannya, aku tidak bisa memberikan sesuatu kepadamu karena memang aku tidak punya sesuatu yang akan diberikan, yang untuk diberikan kepadamu. Faqala, maka sang miskin tadi menjawab, faqala tumlimatur sebal miskin, wong miskin, as'aluka nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan biwajhillahi kelawan date Allah lima maring perkara tasaddaq takang sedekah sapa seliramu alayya ing atase ingsun fa inni monggo temen sedune ingsun iku nadortu ningali sapa ingsun as-samahata ing gawe murah fi wajhika ing dalam wajah panjenengan warajau tulan ngarep-ngarep sapa ingsun al barokata ing berkah indaka ing dalam sandinge panjenengan. Setelah dijawab ma'indi syai'un tu'atikahu, lalu
seorang miskin tadi pun berkata, as'aluka biwajhillah lima tasaddaqta alayya fa inni nadartu samahata biwajhika wa rajautul barakata indak. Wahai rajul, aku meminta-minta kepadamu hanya karena Allah, atas apa yang nanti akan engkau sedekahkan. Lima tasaddaqta, atas apa yang nanti engkau berikan sedekah kepadaku. Tetap saya akan meminta kepadamu karena mengharap ridho Allah, karena aku melihat fa inni nadartu samhata wajhika, aku melihat di wajahmu adalah bukan wajahnya orang bakhil. Karena dia ngerti, karena mungkin dia wis profesi ini jaluk ya, profesi ini pengemis, jadi rai-rai ini wong ki paham. Isti wong sing medit ki ngerti, pengemis ngerti. Rai medit karo kowe apal. Karena sudah menjadi pekerjaan mungkin akhirnya kan menekuni sehingga menjadi ahlinya. Jadi ya kayak wong sing biasa jadi sumbangan ki ngerti uma sing bakal ngai kowe paham nggih. Agar diparani wong ya mesti ngai akeh tur nggih niteni kabeh. Pengemis ngaten niku walaupun orang kenal tapi melihat wajah kewis kenal wong loman si bisa wong loman tandane neng wajahnya lah kerutannya orang akeh, kerutannya orang akeh. Tapi agar wajahnya kerutannya akeh namun itu biasa merengut soalnya. Biasa merengut. Terus dibilang maning, biasanya wong wadon sing model kiye ngainan. Ya paham mau wis profesi ini paham. Nah, pengemis niku melihat Nabi Khidir tidak ada sedikit pun tanda-tanda orang bakhil, mesti ngene. Milo ngendikane fa inni nadartu samahata fi wajhika, sampai ke wajah berseri-seri, dudu wajah berseri-seri, beda berseri-seri karo berseri-seri pun. Kulo nyuwun berkah jenengan wis manai apa bae wis kula purun nanti apa bae sing diparingaken saking panjenengan kangge kula nyuwun berkah saking panjenengan. Wa rajautul barakata indak. Faqala, maka menjawab sapa al-Qadir Nabi Khidir, amantu iman sapa ingsun billahi ing Gusti Allah ma indi ora ana iku tetep ing dalam sandinge ingsun syai'un utawi suwiji-wiji uati kanggo kang paring sapa ingsun ka ing sira ing syai'in illa anta khudani kejaba yen toh ngalap sapa sira ing ingsun fatabi ani tumuli adolo sapa sira ni ing ingsun. Ya Allah, Nabi Khidir ya. Pun sasampun ngaten niku pun kula nyuwun berkah panjenengan napa kek mawon jenengan ingkang gadah panjenengan paringaken kula nyuwun barokah, kula ngarep-arep barokah saking panjenengan. Kan wis ndeleng laka potongan medhit sampe laka potongan medhit wis nyawis ngati ka wong medhit ya mati ora mungkin yo mari mau diteliti ngomong kaya ki ngono nang yo dibirah atau bisa disentak. Tapi nyong deleng wajah sampean kowe tak deleng tak terawang. Ternyata wong pengemis juga ahli terawang. Tak terawang ning ilmu nyong ki sampean sepisan be ora tau medhit kowe. Sepisan be ora tau medhit ya Nabi Khidir. Pun tasawur ngaten niku lajeng Nabi Khidir jawabannya sama dengan yang pertama, yaitu amantu billah ma indi syai'un tu'atika. Nah, illa anta khudani. Ya sudah, menawi panjenengan bener-bener butuh karena Allah pun kula ridho kula ikhlas jenengan
kula niku disate mawon. Awak. Jaluk didol, wis nyong didol ora apa-apa. Ngoleh duit engko sampean. Oke, jaluk didol. Nabi Khidir nih. Jaluk napa? Didol. Wis nyong didol wis payu Ya Allah. Ya Allah. Artinya menawarkan diri jadi budak. Faqala al-miskin, wa hal yastaqim hadha? Ya. Faqala mangko jawab sapa miskin wong miskin, wa hal yastaqimu hadha? Wa yastaqimu ana toh jejeg apa hadha? Fatabi'ani. Bener kiye sampean bener njaluk kidul temenan iki kata niku. Niku hal harful istifham. Wa hal yastaqimu ki sampean omongane jejeg bele. Engko lah njaluk kidul barang kidul murine. Kata niku. Wa hal yastaqimu hadza? Qala jawab sapa Nabi Khidir, "Na'am, iya." Nya orang yang selama nya njaluk kidul ora apa-apa. Ya Allah, sampai samono neng. Qala na'am, laqad sa'altani bi amrin 'azimin. Laqad sa'altani yakti teman-teman jaluk sapa sirane ingsun bi amrin kelawan perkara 'azimin kang agung. Ama eling-eling ini temen setune ingsun iku la buka ora bakal nunakaken sapa ingsun ka ing sira biwajhi rabbi kelawan date pangeran ingsun. Bener sampean iki njaluk didol orang jejeg omongane jenengan iki jejeg. Laqad sa'altani bi amrin 'azimin ama inilah ukhibuka biwajhi rabbi. Sungguh aku tidak akan membuat engkau rugi di hadapan Tuhanku. Ketika aku mengatakan juallah aku, maka saya ikhlas, ridho, zahiran wa batinan, lahir batin pula itu, dan aku tidak akan mengecewakanmu di hadapan Tuhanku. Ya Allah, Khidir. Yakni negasi sapa rawi? Yakni negasi sapa? Oh, napa? Oh, bi'ani ya nih. Kurang titik luwih titik nggih. Bi'ni nggih. Bi'ni adola sapa sira hai miskin atau rajul ni ing ingsun sudah jual aku. Qala nanti sapa rawi faqaddamahu mongko nawaaken sapa rajul miskin hu ing Nabi Khidir ila suki maring pasar. Nggih akhire gawe pengumuman nggih faqaddamahu ila suq. Lajeng maju pada umuman sapa simpan tuku wong piye, sapa simpan tuku nyong pengadul wong ya Allah sampai dijual nggih. Faba'ahu mongko nuku, faba'ahu mongko ngadol sapa miskin rajul miskin mau hu ing Nabi Ibrahim didol 400 dirhamin kelawan 400 dirham. Ya Allah. Famakasa tumuli manggon sapa Nabi Khidir indal mustari ing dalam sandinge wong kang tuku zamanan ing dalam pirang-pirang dina la yastamilu hale orang gunaaken orang ngongkon nyambut gawe sapa mustari ing Nabi Khidir fi syai'in ing dalam suwiji-wiji. Wong sugi mau sing tuku Nabi Khidir sawise dituku pirang-pirang dina ora dikongkon apa-apa. Nggih, ora dikongkon apa-apa. Ya Allah, karena memang Jerman dadi wong puas. Jadi didol tunggu ekek-ekek kantor kayak yang bisa tuku. Faqala sawise ora dikongkon apa-apa, faqala mongko ngendika sapa Nabi Khidir inna mastaraitani angin pastine tuku sapa sirani ing ingsun li iltimasi khairin krana amri kebagusan indi ing dalem munggu ingsun fa usini nggih
Fausini mongko wasiata sapa sirane ingsun bi amalin kelawan penggawean. Faqala mongko ngomong sapa mustari akrabu ora seneng sapa ingsun an asyqa ing yen to ngebotaken rekasaaken sapa ingsun alaika ing atase sira. Innaka teman seture sira iku syekhun wong tua kabirun kang wis iku syekhun syekh wong tua kabirun kang wis pikun dhaifun tur kang lemah ora duwe tenaga. Qala jawab sapa Nabi Khidir sing jelma dadi orang tua renta yang kelihatannya lemah. Ya syukur rekasa opo ngamal alaya ingatase laisa ora ono apa amal ora itu ya syukur ngrekasa akan apa amal alaya ingatase ingsun. Jadi ketika Nabi Khidir yang dibeli oleh saudagar kaya, lalu di rumahnya saudagar kaya itu tidak ngapa-ngapain, tidak mengerjakan pekerjaan apapun. Setelah tidak mengerjakan pekerjaan apapun, lalu Nabi Khidir yang merasa dibeli ini berkata kepada saudagar kaya tadi, inna mastaraita li iltimasi khairin indi fa usini bi amalin. Kan, wahai saudagar kaya, sesungguhnya engkau telah membeli aku adalah untuk kebaikanku, yaitu apa itu kebaikanku? Saya ingin akan merasa baik karena ini saya sebagai budak engkau. Kebaikan budak adalah mau bekerja untuk engkau. Fausini bi amalin bisa. Jangan pan kongkon nyambut gawe apa mari nyong isi ya kong yang dituku pati-pati yang dituku dengan kon nyambut gawe lah. Apa jawabannya saudagar kaya tadi? Faqala akrahu an asyqa 'alaika innaka syekhun kabirun dhaifun. Nyong ye wong sugih, tapi nyong ora seneng ngrekasakna maring wong. Si bisa direkasa lah sampean wis tukar tak kaya kowe mlaku betik lho kan kongkon nyambut gawe apa? Bukan watak saya menyengsarakan orang tua. Nyongisi no wong tua pokoknya gawe pun jangan pikir mangan turu bae wis ngaten iku ya. Qala lalu Nabi Khidir menjawab laisa yasqu alayya ya boten pegawai itu orang ngerkasakna tidak menyengsarakan saya, diberi pekerjaan itu tidak menyengsarakan saya. Pekerjaan itu tidak menyengsarakan saya. Tidak ada yang mampu menyengsarakan saya. Karena pun silakan sengsara itu datang kepada saya, tapi sengsara itu tidak akan mampu membuat hidup saya sengsara. Nabi Khidir itu pekerjaan itu tidak akan menyengsarakanku. Pekerjaan itu tidak akan menyengsarakanku. Qala setelah ada kata-kata dari Nabi Khidir, lalu saudagar tadi baru ngomong qala qum faqul hadhil hijarata. Ya wis len bersampean maksa nyambut gawe ya kumo ngadeg kok kum jumeneng ana sapa seliramu fangkul mongko mindahna sapa sira mindah hadhil hijarata ing ikilah watu gedhe wa kana lan ana apa sa'an ana iku layung tiluga ora bakal mindah ing hijarah sapa dunasitin wong saandhape nenem sapa dunasitin nafarin
saandape wong nempantan fi yaumin ing dalem sadina. Wong ngetes Nabi Khidir, tapi wong mau ora ngerti. Yen wong mau Nabi Khidir wong jelmane dadi wong tua, rambutnya putih. Nggih, rambutnya putih. Bisa nyong dikongkon nyambut gawe. Lah wong tua nyambut gawe apa? Boten. Napa pun kula napa mawon kula. Ya wis, kalau sampean maksa. Wis jenengan jumeneng ngadeg terus cewatuke dipindah lek. Bareng ngomong aja gue, padahal waktu itu aku. Yang mana ada domir sya'an di sini. Li'annahu la yumkiluha dunasid dinafari. Artinya apa? Sesungguhnya batu ini tidak akan terangkat oleh 6 orang. Wong 6 baik orang bisa terangkat. Ing mangka kowe wong tua. Maning bisa ngangkat wong 6 bae ora bisa. Kagak saking gedene kan saking abote. Wis sase kaya gue. Wa kharaja. Endi? Gila ras. Fa kharaja mongko metu sapa rajul saudagar kayane mau atau mustarine mau libak kehajatihi maring sebagian kebutuhane rajul. Sumang sorofa tumuli balik maning sapa rajul faqad nukila atau nakola sakit dimawon ditamel mabni majhul nggih saged mabni maklum nggih saged. Faqad nukila mongko teman-teman den pindah apa al hijaratu watune fi saatin ing dalem sak saat. Wis sampe kongkon ngaten niku lajeng wong mau metu rokok deano rokoknya durung ana sih dean metu yon urung sit metu bareng wis metu karo mikir paling masa kuat bendeh wong watu kowe diangkat wong 6 be nggih mung mlewat tok wong 6 pemane wong siji tuwa pisan wis barang wis metu manjing maning ternyata batu itu sudah terpindah sesuai apa yang dikehendaki oleh saudagar kaya atau majikan mau. Mlowo. Wis pindah waktu faqala mongko ngomong sapa rajul atau saudagar kaya ahsanta wa ajmalta wa taqta malam arah tutikuhu summa arada lirajuli safarun. Faqala inni apa ge? Ahsibuka. Ahsabuka. Hasiba yahsabu. Hasiba yahsabu. Ahsabuka. Aminan fakhlufni fi ahli khilafata sanatin. Pun sasambune ngoten faqala mongko ngendika utawi ngomong sapa rajul mau ahsanta gawe bagus sapa sira ajmal ta'ala tegese gawe bagus sapa sira wa ataqta lan kuat sapa sira malam araka maing perkara lam araka kang ora ningali sapa ingsun ka ing sira tutiqahu ing oleh kuat siro ing ma summa arada tumuli mento akan lirajuli maring wong lanang apa summa arada tumuli mento akan lirajuli maring wong lanang apa safarun lelungan faqala mongko ngomong sapa rajul ini teman setulis yang iku ahsabuka nyana sapa ingsun ka ing sira aminan ing wong kang den percaya fakhlufni mongko kula aturikan dia sapa sira ni ing ingsun fi ahdi ing dalam urusane keluarga ingsun khilafatan ing pengganti hasanatan kang bagus olah jawab sapa Nabi Khidir usini wasiyata sapa sira ingsun bi amalin kelawan penggawean
Qala ngomong sapa rajul ini teman sedulur sing yakrahu sengit sapa ingsun an asyqa ing yen to ngrekasakaken sapa ingsun alaika ing ngatasé sira. Dari ki maning. Oh dadi maning nggih. Qala jawab sapa Nabi Khidir laisa ora ana apa amal ora niku ya syukur ngrekasakaken apa amal alaya ing ngatasé ingsun. Qala jadi contoh lain. Qala mongko ngomong sapa rajul atau mustari atau saudagar kaya Badrin kula aturimu kula sapa panjenengan minal labari saking minal labini labani beda ya laban kue susu labin kue bata nggih labin kue bata dadi anggar wong sembarangan nyebut susu oleh bata nggih labanun kue banyu susu anggar labinun niku bata mentah nggih minal labini nggih bini bisner minal labini saking boto mentah libaiti maring umah ingsun. Fadrid tadi gawe nggih Fadrid kula aturi gawe yo nyetako sapa sira minal labini saking boto mentah libaiti kanggo umah ingsun hatta uqaddima sehingga ngejoni sapa ingsun alaika ing atase sira. Qala lajeng niki qala alaika ing atase sira titik nggih koma qala niki Kanjeng Nabi qala dawuh sapa Kanjeng Nabi qala masih rangkaian menceritakan tentang khabar niki kalam hikayat nggih kalam hikayat. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi famarro. Jadi ketika ada hajat bahwa rajul tadi mau bepergian summa ardul rajuli safarun faqala inni ahsabuka aminan fakhlufni bi ahli khilafatan hasanatan qala usini bi amalin. Dan ketika seorang saudagar tadi mau bepergian dia mempercayakan kepada Nabi Khidir yang saat itu diperlakukan sebagai budaknya. Aku melihat, aku punya prasangka kamu ini adalah orang yang terpercaya, aminah. Oleh karenanya saya mau berpergian fakhlufni fi ahli khilafatan hasanatan. Gantikan semua pekerjaanku di rumah ini, saya percayakan kepada kamu. Qala, ketika mengatakan yang semacam itu, maka Nabi Khidir yang sedang menyamar itu lalu berkata usini diamalin, ya sudah kalau kamu berniat kamu percayakan aku untuk menggantikan pekerjaanku di rumah, kamu percaya kepadaku, ya sudah apa yang harus aku kerjakan, berilah aku pekerjaan itu. Qala rusawis itu sampai jagungan baris. Qala ini akrahu an asyufa alaika mboten usah sing penting jenengan jaga mawon wis. Mangan turu kemu, mangan turu kemu, mangan turu kemu. Tapi aja badar-badar ngomongnya mangan turu kemu, mangan turu kemu, aja badar-badar. Nah ini akrahu an asyufa alaika, saya tidak mau menyengsarakan dirimu karena aku tidak suka ketika aku memberikan pekerjaan kepadamu dan pekerjaan itu memberatkan dirimu. Maka Nabi Khidir menjawab dengan sama seperti yang di atas. Qala laisa yasuku alayya, pekerjaan itu tidak akan menyengsarakan aku. Pekerjaan itu tidak akan menyengsarakan aku dan aku tidak akan sengsara dengan pekerjaan. Ini penikmat berarti nggih. Bisane wong niku nyambut gawe kerasa kesel. Ini karena tidak menikmati pekerjaannya. Nggih. Jadi disangka pekerjaan itu beban. Maka mulai saat ini pekerjaan apapun jangan kita nyatakan itu adalah beban, tapi nyatakan itu adalah kewajiban. Orang kesel, enggak orang kesel. Tapi agar pekerjaan itu
dinyatakan sebagai beban, ya wis terus tok wis kaya piye balik kerja lha kowe ndang apa ya ayo ning asik ae tuh kalau cintungnya dibanting kaya piye lha kok apa ya Allah, itu karena pekerjaan dijadikan beban. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi Nabi Khidir tidak, pekerjaan itu tidak dijadikan beban. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Tapi merupakan kewajiban, maka di dalam yang menjalani karena menggugurkan kewajiban. Oh. Ya sudah, kalau begitu qala fadrib minal labini li baiti hatta uqaddima alaika. Qala. Ya sudah, kalau begitu kamu nyetak bata, di bawah nyetak bata, go umanyong, ya Allah. Dan itu dikerjakan. Qala, ngendika sapa kanjeng Nabi, ini kalamnya kalam hikayat. Qala dawu sapa kanjeng Nabi famarra tumuli liwat berlalu nggih sapa arrajul wong lanang mawato juragan saudagar mauli safarihi maring safare lelungane rajul qala ngendika sapa kanjeng Nabi faraja'a. Iya. Jadi gampangane kanjeng Nabi cerita famar arrajul safari wis wong mau lunga. Singkat cerita. Famaro singkat cerita, iya benar. Singkat cerita orang itu pergi. Qala faraja'a singkat cerita juga orang itu pulang. Singkat-singkat agar di anuna sudah dikit saja. Agar jelas. Kita tanggung nggih. Qala ngendika sapa kanjeng Nabi. Faraja'a tumuli balik sapa rajul waqad syayyada lan teman-teman nguwataken sapa Nabi Khidir bina'ahu ing bangunan umahe rajul qala mongko matur sapa rajul as'aluka biwajhillah as'aluka nyuwun sapa ingsun oleh nyuwun biwajhillah kelawan zate Allah ma utawi apa iku sababuka sebab-sebab panjenengan wa malan utawi apa iku amruka urusane panjenengan. Qala jawab sapa Nabi Khidir sa'al tani nyuwun sapa sliramu ingsun biwajhillah yang kelawan zati Allah wa wajhullahi utawi dati Allah iku auqa'ani niba'akan apa wajhullah ingsun fi hadhil ubudiyati ing dalam ikilah sifat kehambaan, sifat perbudakan. Lalu saking takjubnya saudagar kaya tadi, karena ketika ia pergi menyuruhnya untuk membikin bata, setelah pulang ternyata bata itu sudah menjadi bangunan dengan kuat, dengan kokoh dan rapihnya. Jadi sudah bangunan macam itu. Misalnya angkat bata mati dari bangunan, terus dilempar. Takjub ya. Kok apa dulu sih? Pokoknya tak bata, kalau gawe rumah itu jadi. Coba, ki asli saran bedah rumah ya kuwi. Sing mulai Nabi wah asli bedah rumah. Nggih. Akhirnya sedekar mau kaget tuh ki sampai tuh ini menungsa apa dudu sih. Kok dikongkon nyetak batang kan gawe rumah. Dadine omah. Wis dadi omah dan rumahnya sesuai dengan desainnya. Coba yang dikehendaki. Desain yang diinginkan. Makanya orang itu akhirnya bertanya qala as'aluka biwajhillah masa bawa ma'amruka qala as'aluka biwajhillah wa wajhullah awfa'ani bi adil ubudiyah faqala ya sudah saya mau jawab hanya karena Allah dan saya ingin menjadi budak karena Allah subhanahu wa ta'ala bukan karena yang lain. Faqala al-Khadir sa'uhadditsuka man anna.
Akhirnya takon, sampeyan niku sinten? Sampeyan niku sinten? Kok begitu? Ya Allah, irasional. Ini irasional. Dudu menungsa. Anggar menungsa, ya dudu menungsa biasa. Kata niku. Wis sasambaran faqala al-Khadir. Lalu Nabi Khidir berkata, "Sa'uhadditsuka, bakal cerita akan sapa ingsun ka ing sira man iku sapa anak utawi ingsun." Ya sudah, saya akan menceritakan kepadamu siapa saya ini sebenarnya. Anak utawi ingsun iku al-Khadiru, Nabi Khidir. Alladzi ya Khidir sami'ta kang krungu sapa sira bi kelawan alladzi sa'alani nyuwun ingsun sapa miskinun wong miskin sedekah ing sedekah falam yakun mongko ora ana keindi dalem mung sandinge ingsun apa syekun suwi-wiji uti kang paring sapa ingsun ing miskin hi ing syekh fasa'alani mongko nyuwun sapa miskin ni ingsun biwajilai oleh nyuwun biwajilai karena dati Allah yo fa'akan tuhu mongko ngongangaken sapa ingsun ing miskin min raqabati saking perbudakan ingsun faba'ani mongko ngadol sapa miskin ni ing ingsun wa ukhbiruka lan awe kabar sapa ingsun ka ing sira yen ana temen setune kelakuan iku man utawi sapane wong iku lamun suila den suwuni sapa man den jaluki sapa man oleh jaluk diwajilai kelawan dati Allah faradda mongko nuli nolak sapa man sailahu ing wong kang jaluk ing man nggih sailahu ing wong kang jaluk ing man ya wa huwa hale utawi man iku yakdiru mampu atau kuasa sapa man waqafa mongko ngadeg sapa man jumeneng sapa man ngadeg ya kapan yaumal qiyamati besok ing dalam dina kiamat oh waqafa mongko ngadeg yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat apa jilduhu kulite man walalahma lan ora ana jenise daging iku maujud lahu kadue man yataqaqqa hale nyuara atau munggih-munggih megap-megap sapa man faqala lalu berkata sapa ar-rajul amantu billah amantu iman sapa ingsun billahi ing Gusti Allah sakoktu gawe abot sapa ingsun alaika ing atase sira ya nabi Allah he nabi ni Allah law a'lamu lamun ngerti sapa ingsun qala jawab sapa Nabi Khidir la baksa ora masalah ora apa-apa la baksa ora ana jenis baik iku wujud ahsanta bagus sapa sira wa an napa iki wa an qaita wa abqaita wa an apa abqaita nek an qaita bersiakan sapa sira an qaita nggih pengkulo an qaita niki nun sekarang nako yungki wa an qaita lan bersiakan sapa sira faqala sa'arajul bi abi wa ummi ya nabi Allah kum fi ahli wa mali bima syi'ta ceritanya ngaten sampai niku sinten saya akan menceritakan kepadamu akan aku ceritakan siapa saya sebenarnya ketahuilah saya ini adalah Nabi Khidir alladzi sami'a bi sa'alani miskinun sadaqatan falam yakun indi syai'un tu'atihi fa sa'alani wajillah ceritanya adalah saya ini ketika di pasarnya Bani Israel ada seorang miskin, seorang hamba saya yang miskin, ia meminta-minta lalu minta kepadaku sesuatu yang mana aku tidak mempunyai sesuatu apapun kecuali diriku, maka aku relakan untuk dijual oleh si miskin tadi. Maka si miskin itu pun menjual diriku dan engkaulah yang membeli aku.
engkaulah yang membeli diriku. Nah, orang miskin tadi memohon kepadamu atas nama Allah, dan memang betul-betul dia itu orang miskin yang butuh pertolongan. Maka ketika dia meminta atas nama Allah, fa'amkantuhu min raqabati, maka aku pun merelakan diriku untuk dijual. Wa ukhbiruka annahu, dan aku akan memberikan kabar kepadamu, annahu man su'ila biwajhillah faradda sa'ilahu wa huwa yaqdiru wa qafa yaumal qiyamati jilduhu wa lahmalahu yataqaqqa'u. Ketahuilah bahwa siapa saja orangnya yang ada meminta-minta datang kepadamu, dan meminta-minta itu meminta kamu dengan atas nama zatnya Allah, dan kamu itu mampu untuk memberikan tapi kamu tidak memberikan, maka ketahuilah orang tersebut besok di hari kiamat akan berdiri jildu, kulit bulu romanya akan berdiri, dan orang itu tidak mempunyai daging seraya iya ya taqaqqa'u, bahasa Indonesianya menggah-menggah atau mangap-mangap nopo ya, cengap-cengap bahasa Indonesia ini nopo, dan dia di akhirat cengap-cengap, tersengal-sengal nih dan dia di akhirat cengap mungkin. Ya. Faqala ar-rajulu amantu billah, lalu saudagar kaya tadi mengatakan, saya beriman kepada Allah. Sakaktu alaika ya Nabi Allah, sungguh aku merasa berdosa karena telah menyengsarakan dirimu wahai Nabi Allah. Jikalau aku tahu dari awal engkau adalah seorang Nabi, tidak mungkin aku lakukan yang semacam ini. Tak pohon kau bantah maning Nabi dengan kau bantah rocok gitu. Aku menyesal, betul-betul menyesal. Setelah menyesal, apa yang dikatakan oleh Nabi itu? Qala la ba'sa ahsanta wa alqaita. Dan tidak apa-apa. Kamu telah menyuruh aku untuk mencetak bata. Tidak hanya itu, aku pun menyempurnakan agar engkau bahagia. Karena tujuan mencetak bata adalah untuk membangun rumah. Sudah aku bangun rumahnya. Tidak apa-apa. Itu makan bagus. Faqal arzu bi abi wa ummi, ya Nabi Allah, hukum fi ahli wa mali bima syi'ta. Au ikhtar fa ukhalli sabilaka. Wahai Nabi Khidir, bi abi, sumpah itu bane bak napa? Bak kosam. Bi abi, demi bapak ingsun, wa ummi, lan demi ibu ingsun, ya Nabi Allah, hai Nabi Allah, hukum kulo aturi ngukumi panjenengan fi ahli ing dalam keluarga ingsun, keluarga yang terocok kali panjenengan, wa mali lan banda ingsun bima kelawan perkara silai masyik takang kersa sapa panjenengan, au ikhtar utawa milya sapa panjenengan, fa ukhalli mongko ngeculaken sapa ingsun sabilaka ing dalan bebas panjenengan. Kala jawab sapa Nabi Khidir, uhibbu demen sapa ingsun antu khalliya ing yen to ngeculaken sapa sira sabili ing dalan ingsun, fa'abudu mongko nyembah sapa ingsun Rabbi ing pangeran ingsun, fa khallatu mulai ngecolaken sapa rajul sabilahu ing dalan bebas Nabi Khidir, fa qala mongko donga sapa Khidir Nabi Khidir, alhamdulillahilladzi awthaqani fil ubudiyah. Alhamdulillah tawi sekabehane puji kulillahi tetep kagungane Gusti Allah alladzi yodar silati awthaqani kang wis badak sapa alladzi
ni ingsun fil ubudiyati ing dalam sifat perbudakan. Sumanajani tumuli nyelamataken sapa alladzi ni ingsun minka saking ubudiyah. Allahumma du Allah ij'alna kula aturi ndadosaken panjenengan na ing kita minal muhsinina saking pira-pira wong kang gawe bagus ilal ikhwani maring pira-pira sedulur wal faizina lan ing dadekaken pira-pira wong kang bejo begjone mau bil jinani kelawan pira-pira swarga. Amin. Ai istajib doa bagus sawab wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma qara'tuhu wa ma hafidhuhu wa ma fahimtuhu farduhu ilayya inda hajati ilayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Allahul kafi rabbunal kafi qasadnal kafi likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Urip ning dunya sawa sinawa warnane urip gampang cobaane urip mesti pirang-pirang ora sing wadon ora sing lanang wadon salihah wadon sejati maring sing lanang wadone bakti lanang ning omah gelem lateni lanange kesel gelem menjadi lanang kang soleh lanang sejati maring sing wadon ora nglarani sandang sanding sandunge dipenuhi uripe angsal ridho ilahi yen pengin tentrem rumah tanggane Quran lan hadis ijma kiase kanggo pedoman saben binane uripe berkah lancar rizkine dadi manungsa aja takabur eling tuane matane kabur mangane bubur letak ning kasur besok yen mati bakal dikubur.
bis-shawab wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.